Wigatine apa? Sampeyan paring pangandikan apa mau? Pelem pertangga jiwa jambu apa to? Dipanirmala ajeng mangparingke kalih kula ning sampe bapak kudu nyembah karo sampeyan. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Ha. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala Pukulun. Bapak ki bapakku, Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macem apa? Sapa Pak iki? Iki kok ana. Lho iki kok aneh to iki kok keleke papat. Pancen Bagong ki cah ora dong. Manik Maya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Sapa Pak? Pancen Cahidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk Pukulun. Iya nolo garing ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken Pukulun. Iya nolo garing. Kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Petruk ndak tampa kaliwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat. Dipun sekecaken nggih Pukulun. Ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Wah, iki to jenenge Pukulun to. Pukulun sapa? Aku mana Pukulan. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, Pukulun, selamat Pukulun. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen Cahidian. Anggepe guru SD nu apa piye? Sampeyan sinten Pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru, kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah iki nek ora digenahke suwe lho trek iki to. Mergo iki angel bocah iki donge angel acah blokon kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk nggih Bathara Guru. Ulun tampa. Lho ulun meneh. Ora liwat pangestu ulun kita tampani. Kita nanti mau Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita? Kita ki kowe. Oh, aku kita. Iya. Terus nek aku nyeluk Bathara Guru, Pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku, kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe, ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecaken anggenipun lenggang nggih kita. Lho. Kok kita piye? Kita iki jare kowe. Kowe iki aku ngarani kita iki ra mbanggae bingung lho. Ming masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki. Wis moko iki manut wae sing ngomong ku ben bapak. Bathara Guru. Kula wonten dawuh Kakang Ismaya. Sing gedhe pangapuraku aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Iki ngene. Kowe mundur sik kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh pelem. Wah. Rong kranjang. Wis. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Nah, aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong.
Sebabipun menapa Kakang teka jengan dika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dhateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin. Tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendhemi, ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi palilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipa Nirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone bangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Merga nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone bangun ora bakal kelakon. Nggih, pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipa Nirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Gong. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mulane opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing pentil. Mula nyembung mboten ketang sing alit-alit sing mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Merga dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kulawargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestinipun mekaten, Kakang. Dipun menapak-menapakno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehna karo anakku Bagong. Pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah syarat supados sakmangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kandha? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming Panakawan. Syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud brana pijes Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal ingkang boten nate nyembah kalian kula, boten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaing tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petro apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jengandika Kakang Semar wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang mboten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun Manikmaya, kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Badranaya. Caca muntap lirik netap
Paduka yayasine pecoco pang mawi ngawangis netra kocak ngundarandir ong aku inggih Kakang Semar Manik Maya kosek to aku kira dulurmu tuwa to apa saiki aku dadi wong kere aku dadi gedibal ning jagat aku mung dadi ponokawan ning ra aku iki isih dulurmu tuwa aku iki isih Ismaya ki kakangmu nek wong sak jagat pun nyembah karo kowe merga kowe iki dewaning para dewa sembaning para titah mangsa bodho ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda kowe ngendhak karo Semar Badranaya supaya aku nyembah karo kowe lah kok abot timen syarate lah kok dadi kaya ngono kowe mentala karo aku mentala ngendhak karo kakangmu dhewe aku wis ngalah ora urip ning kayangan aku mung trima urip ning jagat mongko uripku mung dadi batur uripku mung dadi kawula cilik kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe supaya aku basa karo kowe Bagong, lah kok syarate abot temen dole. Syarate apa, Pak? Lho kowe kira ngrungokke apa piye, Gong? Aku maler iki mau. Caidan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wan krungu wong crita iki lho. Penak banget. Tangi-tangi Semar wis dole, Bathara Guru, Bathara Guru. Apa Pak ana masalah? Kowe arep diwenehi pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala ning kudu ngorbanake karo bapakmu Bagong. Waduh ngorbanke maksude ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku aku kudu ndodhok kudu laku ndodhok karo adiku kudu tata krama kudu basa nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe Bagong. Aja Pak aja, jangan Pak, jangan kau lakukan itu Bapak. Bang, arep ngopo Le? Arep ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong arep ngopo gong mengirpanmu mendelik abang ngono. Ngelih aku. Lho. Aku anggere ngelih mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong ya gene kita maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalian panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa mau? Pelem pertangga jiwa Jambu Dipa apa to? Dipa Nirmala ajeng mangparingke kalih kula ning sampe bapak kudu nyembah karo sampean bapak kudu tata krama karo sampean. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala aku sing ora mentala pukulun bapak ki bapakku Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macem apa? Ora masalah sampean ora ngekekke pelem pertangga jiwa. Ora masalah sampean ora menehi Jambu Dipa Nirmala. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong iki tukang nyolong. Anggere ketemu kayangan tak rontoki kabeh tenan. Asli tak gawake sengget tak gawake Bagor. Enteke tenan sing pentil-pentil bener senggeti. Ben mangkel aku. Ora urusan pokoke. Senggeti kok gedhe cilik tak senggeti pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah kon ndodok karo sampean kon tata krama padha karo Bagong mumpun duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake martabate bapak ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa karo panjenengan ulun.
Apa kita ora kepengin kedurungan mertangga jiwa jambu dipunirmala. Tak hapus kepikir aku. Wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring hapus aku minangka pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana dadak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak. Ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ora wedi sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek ning kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tak dawuhi. Sapa-sapa dewa tak dawuhi wedi karo kowe inggih pukul nang kene. Sarang penyamun nang kene. Wak nyepelekke ora. Bagong ora apa-apa, aku tak nyembah, aku tak basa. Aja, Pak. Aja, Pak. Aku sing ora mentala. Aku ora tegel nek bapak tumindak kaya ngono. Padha karo aku lek bangun desa iki ngorbanake karo bapak. Aku ora iso nglakoni, Pak. Wis bapak meneng wae. Tenang nang kono. Nah, pancen iki si butal dari gua hantu iki. Usah omong-omongane bocah. Arep ngisro kahanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujude mbelani wong tuwa. Guru, Bus. Nganggo Bathara. Ah nesu kok. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kono. Jaya ora nggo apa-apa. Malah gawe masalah. Paling ora ya peyek-peyek apa-apa. Apa rambak. Rambak kebo. Sing iso mara nang cangkem dhewe. Diantil kowe ora. Senengane ora. Hah? Ayo ana apa? Ki ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Lho, ngopo aku masalahku ndak tekan kayangan? Mergo kita wis wani karo ulun. Kita kudu ulun cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Oh iya, ayo, lah turuti. Kowe ngerti ora kawah Candra Dimuka iki apa? Kolam renang to? Kolam renang dongkol matos. Kawah Candra Dimuka ki isine geni, gecemplungke wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain ki neraka. Weh, lho salahku apa? Pak aku dicemplungke nang ngendi? Neraka. Neraka? Hah? Kita wani karo dewa. Wani iki ra mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendhak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sapa wae sing arep ngino karo bapakku, sing arep ngidak-idak martabate Bapak Semar. Aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi legane atiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedang, iso nggawa celurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek ora wedi mungsuh kowe. Yen ngono, Karang Kadempel bakal ulun bumi angus. Karang Kadempel gane Semare. Kleru kowe, ya kono bumi angusen. Bagong edan ora. Bagong desamu iki jenenge apa? Pringapos. Kok Karang Kadempel? Guru kok kleru. Dewa kok luput. Iki ape lho, ora sengaja kleru. Isin aku wirang bebareng. Wedi to aku. Bagong, dalem Bapak. Kae ora wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendho. Kae engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Wah, lah keparet. Ora ngerti nek aku iki juara wusu. Waduh. Wusu ya apa kok pencak silat.
Kowe wani mungsuh dewa. Wani wae ora ana wedine mungsuh sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kudu wani ngrampungi perkarane. Siap, rasa kuwatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brama. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian sapa Pak Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan nek iso ya singkirna. Mergo kekarepmu ki ana magepokan karo Dewa. Syukur bage kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake kowe mesti bakal entuk Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu Pak, medal Jawi lho. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nek enten napa-napa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih. Anu sapa? Dukuh lawas. Rapun sedo. Iki jajare ana anu selotane mang keduk sisan. Lho, dienggo sapa? Dienggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsuh dewa. Bathara Brama niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brama nggawa tepas. Genine mlayu ngobong kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan 1000 nggih, Pak. Aja ngono, kok aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok le. Kowe adikku Agong. Kowe lara tambani tak tiliki kowe mati aku meneng wae aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Matur nuwun ya, Mas. Iya padha-padha. Matur nuwun. Arep kowe iso tak repoti tak sak sili dhuwit. Nek ternyata kowe sayang karo aku. Ayo kowe cilik lara gedhe tekaning pati tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Kowe tak tresnani le. Aku nek omong-omongan nek ora ana kowe rasane sepi. Nek wis kepengkok masalah kaya ngene, monggo masalahmu abot. Mati tak wujuti wis ben. Aku lara tekaning pati mbelani kowe. Aku ikhlas, Gong. Ayo pethokke bareng-bareng dewane. Petra! Petra! Pecoe. Wong mangape diloloi biteng. Cilik. Anak gede sisan. Ramaya Petra kakakku Petra. Ayo Petra. Matur nuwun ya, Tru. Ora Semar. Wis. Ngesel-ngeselke wiyaga. Mas Bagong. Kula dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging pun ngrasake pahit getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kula ya penak. Sampeyan ora penak, kula ya ora penak. Sampeyan penak, kula ora penak. Iku wis bola-bali. Kula nek sampeyan kekek perkara, nek sampeyan kekek masalah kaya ngoten, kula ora trima. Dewa-dewa ajeng kula trenggalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu nglasake lara, Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora nyono nek kowe jebul tresna karo aku.
Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gaweke wedang aku. Ning iki ana kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariap. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Tariap. Pokoke kula juru kangge vitamin. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe diane. Oleh dong. Wis ya Tru aku tak dhisik. Metu njaba methoke dewa ya Tru. Ya sing ati aku nusul ya aja kuwatir. Aku nusul. Wis mongso borong anak-anak udah dirampungi. Ya mangko mangkat sik. Nggih. Pokoke kula sababta gati sami gengdini. Sapa-sapa Mas Bagong menika kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Ngono wae aku njaluk pamit ya. Nggih, atur-atur.